Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kaweruh, berbagi pangerten, lan berbagi pengalaman laku ajaran-ajaran luhur, berbagi kaweruh, pangerten, ugi pengalaman laku kasampurnan urip, ugi tansah setia berbagi kaweruh pangerten ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha berbagi sedaya ajaran-ajaran panca laku ihsan, panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia pepanggihan kita, sesrawungan kita wonten ing media sosial YouTube menika menapa ingkang kita bagiaken saged kalebu sedekah jariah ilmu ingkang manfaat, khususipun dumateng sedaya sinten kemawon ingkang berkenan nindakaken, lan khususipun ugi dumateng pribadi pakukuh ingkang kersa mbagiaken, lan bilih wonten sedaya kekirangan lan kekhilafan atur kukuh srana bagiaken sedaya kaweruh pangerten lan pengalaman lampah kala wau. Mugia para sutresna sedaya kersa peparing pangapuran ingkang agung sehingga pangapura panjenengan saged andadosaken jalaran tumurunipun ridho saking Allah Subhanahu wa taala dumateng panjenengan para sutresna sakeluwarga. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing injang menika kukuh badhe aturaken inggih menika ingkang sampun kukuh janjiaken ing edisi 08 setunggal kepengker, inggih menika janji ngaturaken pentingipun bentuk jamiyah mubarokan wonten lingkungan-lingkungan ingkang para sutresna sakmenika dunung kenanten menapa wonten ing Indonesia menika king napa ngantos bangsa-bangsa lintu heran, masyarakat iku padat, penduduke akeh, permasalahane akeh, nanging king menapa sedaya permasalahan berarti ngantos napa kemawon mangke saged sumingkir sejalan kalian melampahipun wekdal utawi waktu. Lah, jawaban ingkang paling mendekati saged dipun damel penjelasanipun inggih menika keranten ing Indonesia menika wonten ciri khasipun, khususipun para umat Nahdien, kebiasaanipun bentuk tansah bentuk jamiyah riba, jamiyah khataman, jamiyah tahlil, jamiyah nariahan sholawatan, ugi jamiyah kuwata lan macemipun. Sedaya kala wau jamiyah menika sangat-sangat manfaat keranten napa yang dilakukan inggih menika wirid-wirid dzikir-dzikir memuji asman agungipun Allah lan doa-doa ingkang sampun dipun ajaraken Rasulullah. Keranten jamiyah menika dados istiqomah kebiasaan pramila waridipun saking Allah dimandhapaken dumateng majelis ingkang agung kala wau. Nah, alhamdulillahipun ing Indonesia bangsa kita menika sampun wonten kebiasaan tansah bentuk wonten macem-macem jamiyah ingkang agung, inggih menika jamiyah ingkang ngajak zikir wirid eling lan tansah memuji keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila kala wau wigatose estu agung manfaatipun kagem menapa inggih kala wau nyingkiraken problema napa kemawon gedene ya apa mawon sing nemahi ing bangsa negara kita saged sumingkir secara otomatis senaosa perlahan tapi pasti. Keranten napa tasih kuwata jamiyah ingkang memuji
inggih menika ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala, Tuhan ingkang maha kuwas, Tuhan ingkang maha berkehendak, lan Tuhan ingkang menguasai sedaya kahanan. Pramila kados ingkang Koko janjiaken ing edisi 018 setunggal kala kepengker, alangkah lebih juga nambahi afdol seandainya jamiah-jamiah yang sudah banyak kalau wau ditambah malih inggih menika jamiah mubarokan. Inggih menika artinipun mubarak menika berkah, berkah menika artinipun tentrem, tentrem itu artinipun sejahtera, sejahtera menika artinipun bahagia lahir lan batos. Supaya napa? Kalau sudah juga ada terbentuk jamiah mubarokan. Nah, mubarokan menika fadilane ingkang sampun Koko aturaken sesuai dengan nindakaken laku ponco laku inggih menika ponco laku kunci ngawurip mubarok, fadilanipun ageng sanget. Bahkan Koko inggih ngaturaken ing salah setunggalipun edisi 039 keranten sakmenika nggih tasih wonten pandemi ing bangsa kita. Jangan terlalu mengharapkan akal rekodaya manusia, karena segala sesuatu yang terjadi itu ada sebab dan musababnya, dan salah satu sebab musabab itu juga akibat tingkah laku manusia itu sendiri. Artinya apa? Itu sebagai kausalitas atau konsekuensi logis dari tindak tanduk manusia piyambak. Nah, kalau musibah persoalan hidup bangsa dan negara yang memang diakibatkan karena kausalitas tingkah laku menungsane piyambak, obat ingkang paling efektif inggih menika jamiahan, istighosahan, wirid, dzikir dan lain-lain yang isinya memuji, nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kemawon. Mangke secara otomatis perlahan tapi pasti waridipun akan dipun mandhapaken Allah dumateng bangsa lan negara kita. Sehingga problema dilema yang besar apapun, selagi masih banyak jamiah-jamiah yang memuji, mengagungkan asma Allah, insya Allah masalah sebesar apapun nanti akan sirna dengan sendirinya karena ridho Allah semata. Bahkan Koko ngaturaken ing edisi 039 nalika puncak-puncakipun corona menika banyak orang yang bingung, bahkan banyak yang berlomba-lomba ngeramal ini dan itu, nanging kukuh namung ngugemi ridhonipun Allah. Ketika seandainya ada jamiah, yaitu juga jamiah seperti yasinan, dzikir, riba, istighosah dan sebagainya, tetapi yang ditumindakkan hijib bahar atau hijib bahri khusus memang kangge ngudari perkara corona sak biang kerok yang memanfaatkan pandemi corona untuk keuntungan pribadi, insya Allah akan memberikan pelajaran sendiri bagi mereka itu, dan corona akan segera hilang musnah dari muka bumi Indonesia. Dan itu tidak bisa diperdebatkan secara akal, tetapi fakta dan buktinya akan nyata. Karena apa? Allah itu maha berkehendak dan maha menghukum semua yang menjadi sebab perkara. Pramila Koko wonten ing edisi 018 kali menika tetap menyarankan monggo dipun bentuk inggih menika majelis dzikrul khusus nyirnakaken nyuwun sirnane angkarane pandemi corona menika inggih menika ngagem hijib bahri. Petunjukipun ing edisi 039. Insyaallah nanti kalau itu dijadikan jamiah khusus untuk menyernakan pandemi, fa insyaallah biang kerok yang menjadi penyebab berantakannya krisis di bangsa dan negara yang juga memanfaatkan corona. Kalau insyaallah oknum sinten kemawon tak peduli itu orang biasa maupun pejabat setinggi langit pun akan menerima akibatnya. Kalau itu diistiqomahkan, majelis hijib bahri dibentuk dan dilakukan secara istiqomah. Jangan lama-lama, gak usah lama-lama, maksimal 2 bulan atau 3 bulan. Jadi dibiasakan seperti tahlilan,
Nariahan itu kan 1 minggu sekali, dilakukan 1 minggu sekali selama 3 bulan berturut-turut. Fa insya Allah pandemi ini akan sirna, insya Allah sirna, pasti sirna. Dan biangkara orang-orang yang bermain-main di era pandemi ini, oknum-oknum akan juga sirna, fa insya Allah, dan akan menerima hukuman langsung dari Allah. Lajeng alternatif ingkang angka kalih, buku ingkang sampun aturaken ing edisi 08-1 inggih menika menyarankan kalau bisa di lingkungan-lingkungan pedesaan-pedesaan, apalagi perkotaan-perkotaan, khususipun remaja-remaja. Saat ini wabah kita itu bukan pandemi saja, globalisasi informasi dan teknologi informasi menika malah saya ngegirisi dampakipun, kausalitasipun khususnya kagem generasi muda. Nah, monggo kuku menyarankan bentuklah majelis mubarokan. Karena apa? Ponco laku ngawurip mubarok menika fadilah pun sudah terbukti bahwa aulia-aulia yang selevel dunia saat dakwah mendakwakan agama Islam ke seantero dunia tanpa peperangan. Tetapi karena di dunia ini luas, banyak ilmu-ilmu yang juga ngegirisi aneka warna di mancanegara menika, namun berbekal inggih menika ponco lagu ngawurip mubarok. Alhamdulillah para aulia yang waktu itu diperintah oleh Kekaisaran Ottoman, sumberipun saking mrika inggih menika nalika dipun perintah Pangeran Mehmet Kale. Fa insya Allah kalau ada majelis mubarokan, minimal di wilayah lingkungan yang bersangkutan adanya majelis mubarokan, maka insya Allah keluarga-keluarga jamaah yang derek majelis mubarokan kalau insya Allah diwengku langsung oleh Allah kelawan ridhonipun Allah, sehingga permasalahan-permasalahan kehidupan kesehariannya tidak ada yang sangat berat dan gegirisi, dan insya Allah sedaya permasalahan kalau Allah piyambak ingkang paring solusi. Keranten apa? Istiqomah menegakkan inggih menika jamiah mubarokan. Sedaya fadilah pun kunci mubarok setunggal ngantos gangsal kalau panci kangge nemahi sedaya permasalahan hidup. Karena apa? Memang temanya kehidupan itulah adalah masalah, dan masalah adalah temanya kehidupan. Dados jalan satu-satunya kita harus kembali takarruf ilallah, kembali mendekatkan diri kepada Allah. Jalan satu-satunya takarruf ialah zikir dan wirid, supaya turun warid itu utawa hadiah zikir dan wirid diberikan Allah berupa solusi. Para sutresna ingkang minulya, monggo saderengipun kita bahas awal hingga akhir kados biasanipun kita ngresapaken sesarengan Fadilatul Fatihah. Sesarangan sumangga muga-muga sedaya ingkang kita fadilahaken kagem nemahi permasalahan kehidupan bangsa lan negara keluarga kita menika Allah saged paring ridho solusi inggih berupa warid, karena kita melakukan zikir dan wirid secara istiqomah sebagai wujud taqarrub kepada Allah. Monggo kita wiwiti ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'an. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya kangge ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugi Allah jawab inggih menika kelawan tansah maringaken dumateng kita kanugrahan ingkang agung inggih menika arupi
Fadilatul Fatihah kalau nggih betul hidayatul hidayah tansah jinangkungan dumateng gesang kita sekeluarga, sehingga gesang kita sekeluarga tansah tetap saged negakaken takwa Allah inggih menika taat dumateng Allah semata. Pramila para sutresna monggo kita ngawali menika tetep inggih menika tansah nata niat kita njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supaya kita ngawali ngantos ngakhiri pembahasan edisi 08 kali menika sageta netesaken manfaat gunane lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang mulya, ing edisi 08 kali menika kita sampun sepakat inggih menika ngempakaken tema mubarakaken masyarakat dan masyarakataken jamiyah mubarakan. Supados menapa sedaya permasalahan ingkang dihadapi keluarga-keluarga jamiyah, bangsa ugi negara meskipun pelan tapi pasti akan dipun sirnakaken Allah Subhanahu wa taala inggih menika kelawan ridhonipun Allah keranten kita tansah njejegaken jamiyah mubarakan inggih menika jamiyah njejegaken ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala, memuji asmanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga sedaya ingkang batil ingkang sengaja menapun wanci wonten muncul ing alam donya khususipun ing bumi Nusantara negara kesatuan Republik Indonesia tercinta menika Allah piyambak ingkang paring solusi nyengkrekaken sebab napa keranten kita tetep negakaken jamiyah mubarakan inggih menika jamiyah mensucikan asmanipun Allah, ngagungaken asmanipun Allah, memuji asmanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga waridipun dimandhapaken berupa solusi permasalahan semua secara komplit. Fa insyaallah amin. Para sutresna ingkang mulya, mangke pedoman kagem nyelenggarakaken jamiyah mubarakan menika kuku badhe ringkes, badhe kuku salep wonten kolom deskripsi, mugia mangke kantun dipun salin, dipun print lan mangke saged dipun waos para jamiyah wekdal nindakaken mubarakan wonten ing lingkunganipun masing-masing. Para sutresna ingkang minulya, majelis mubarakan menika inggih menika majelis ingkang kagem nyuwun dumateng Allah, memuji dumateng Allah, mengagungkan asmaipun Allah sesarengan. Lah menawi ditindakaken secara pribadi naminipun kita laku ponco laku kunci ngawurip mubarak. Menawi dipun tindakaken secara bersama-sama maka kalau bisa jamiyahnya terdiri minimal dari 40 orang maka wirid dan zikir kalau wau derajatipun sami kelawan doaipun para aulia Allah utawi para wali-wali pun Allah. Nah, para aulia menika kekasihipun Allah, yang ingkang paling dekat dengan Allah pasti diijabahi. Nah, maka dari itu kuku menyarankan kalau bisa saat jamiyah itu bisa minimal 40 orang jamiyah. Kalau lebih tambah bagus sekali, keafdolan waridipun akan bisa segera tumurun. Lah ananging ingkang kedah dipun wigatosi biasanipun jamiyah menika wonten ingkang guyon apa meneh ngejak anak cilik. Nah menawi saged khusus menawi jamiyah mubarakan monggo ditata niate sadereng tindak saking griya menuju tempat majelis dzikrul mubarakah wau dengan nata niat inggih menika ikhtiar untuk memohon ridho Allah dari semua permasalahan hidup. Supaya apa? Allah menurunkan warid berupa solusinya. Nah, kalau sudah diniati mulai berangkat dari rumah, insya Allah mangke sedayanipun tumoto artinya pun sesuai fungsinipun, lajeng ingkang dimandhapaken inggih solusinipun saking Allah. Para sutresna ingkang minulya, lajeng dos pundi tata cara kita mendirikan jamiyah mubarakan wonten lingkungan masing-masing. Alhamdulillah menawi wonten Indonesia menawi mboten repot keranten napa majelis-majelis zikir, majelis-majelis istighosah utawi jamiyah-jamiyah sampun kathah, bahkan taman pendidikan Quran mawon wonten Indonesia menawi benar-benar seperti jamur. Dan itulah sebetulnya rahasia kenapa di negara kesatuan Republik Indonesia itu tidak akan mungkin runtuh selama jamiyah-jamiyah itu ada.
Biarlah orang-orang si oknum berkehendak semaunya, tapi selama ada jamiah-jamiah dzikrul mubarak, jamiah-jamiah tiba, jamiah-jamiah sholawatan, jamiah-jamiah tahlil, jamiah-jamiah yasinan, fa insyaallah meskipun pelan tapi pasti reget-regetipun negara lan bangsa mangke sumingkir sendirinya dengan ridhonya Allah, karena Allah sendiri yang akan menuntaskan. Para sutresna ingkang minulya, kagem bentuk jamiahan mubarokan menika monggo dipun wigatosi tata caranipun. Lah, siapapun yang bisa punya kemampuan memimpin, mengkoordinir, monggo penyenan inisiatif membentuk jadi semacam arisan dulu. Ayo arisan mubarokan, ayo apa iku arisan mubarokan. Wis saya sak minggu 5.000 wae. Nah, engko seketiban. Nah, itu jangan menyediakan yang mahal-mahal. Snack atau air minum putih atau teh saja itu sudah cukup. Syukur-syukur kalau ada rezeki, karena apa? Sedekah dalam majelis mubarak itu akan diganti sekian lipat oleh Allah, dan harus yakin seperti itu, dan tidak akan membuat kita semakin miskin. Lajeng di majelis untuk mubarakan kalau kedah wonten mangke sing mimpin sinten. Nah, kalau kebiasaan di Indonesia pun boten bingung. Karena apa? Jamiah-jamiah sudah ada, baik ibu-ibu, bapak-bapak, remaja-remaja, anak-anak pun bahkan ada kecil-kecil di lingkungan kukuh ini, majelis tiba ini, jamiah tiba. Anak kecil-kecil masih SD, SMP sudah pinter mimpin majelis jamiah tiba. Kukuh mirengaken trenyu, remen, lerem, senaosa gedene apa cobaan bangsa negara, ana pandemi korupsi tekek dan sebagainya. Kuku mboten ciut nyali, pasti Allah akan menurunkan waridnya untuk solusi semua regete bangsa lan negara, meskipun perlahan tapi pasti. Pramila bagi orang yang sudah yakin kepada Allah, biar orang bertingkah apapun juga enggak usah aneh-aneh bingung, karena Allah itu maha kuwasa. Cukup tegakkan jamiah-jamiah yang mubarak, itu sudah jadi solusi nantinya. Usahakan minimal 40 orang, karena apa? 40 orang derajat doanya itu, derajat wiridnya itu sama seperti doanya para wali Allah. Bayangkan para wali Allah itu doanya tidak pernah ditolak oleh Allah. Lah itulah mustajabahnya. Monggo kita langsung mulai kemawon dos pundi tata caranipun mubarakan kala wau. Nah, susunan acaranipun, urut-urutanipun, tahapan-tahapanipun. Monggo untuk mubarokan, jamiah mubarokan menika. Ingkang pertama inggih menika kedah tawasul utawa hadiah-hadiah Fatihah. Lah, hadiah Fatihah ingkang paling utama inggih menika paling wiwitan menika kedah kintun Fatihah dumateng sinten kemawon sedaya ahli pendahulunipun jamiah kita, anggota jamiah. Inggih menika kita kedah kinten Fatihah kagem ahlul qaryah. Ahlul qaryah itu menika artosipun masyarakat, seluruh warga masyarakat ingkang nate terdolimi krana tumindak tumandukipun sengaja maupun boten sengaja saking kita piyambak, garwa kita lan anak-anak kita. Baru nah langsung kuku waosaken mawon redaksional untuk tawasulanipun nggih. Ingkang pertama inggih menika monggo dipun catet mangke kula aturaken wonten kolom deskripsi. Pertama lan utama inggih menika kintun Fatihah dumateng sinten kemawon sedaya ahlul kubur, masyarakat utawi masyarakat ingkang nate terdolimi krana tumindak tumanduk kita, anak-anak kita utawa garwa kita. Sya'alullahumul Fatihah. Lajeng Fatihah sareng-sareng sedaya jamaah. Lajeng ingkang angka kalinipun kita kintun Fatihah dumateng para leluhur utawi pendahulu kita, dumateng ahlul qaryah. Dumateng ahlul qaryah menika masyarakat ingkang nate terdolimi, dados terdolimi disalahi secara sengaja napa mboten sengaja saking para leluhur kita sedaya lan leluhur para jamaah mubarakan kala wau. Baru sya'alullahumul Fatihah menika ingkang kaping kalih. Baru saklajengipun kita kirim Fatihah dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dados ringkesan tata caranipun menika inggih menika untuk majelis mubarokan uga langsung waosaken kemawon. Ngawalinipun barokah Fatihah kangge reresik salah lan dosa para pendahulu-pendahulu kita utawa leluhur-leluhur kita, sebelum ibu kita, sebelum mbah kita. Karena apa? Dosa itu ada dosa jariah, ada juga pahala jariah. Nah, dosa jariah menika ya inggih menika yang berkaitan dengan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Setiap pribadi orang muslim itu kalau bisa jagalah diri kita dan seluruh anggota keluarga kita dari api neraka. Artinya apa? Kita jangan sampai melakukan kesalahan-kesalahan yang menyebabkan dosa jariah. Karena apa? Selagi kita saat hidup itu tidak bisa terbalas karena dosa kita, nanti bisa itu mengakibatkan merambateng anak turun kita. Pramila ku anfusakum ko ahlikum naro wa ahlikum naro, jagalah diri kita dan keluarga dari api neraka. Artinya apa? Sikap kita yang menyebabkan dosa jariah atau jangan sampai kena dilakukan. Dados urut-urutanipun, ingkang pertama monggo kita barokah Fatihah masing-masing namung setunggal. Ingkang pertama nggih menika ngawali barokah Fatihah kangge resik salah lan dosanipun para leluhur-leluhur kita. Untuk meluncuraken menika redaksionalipun biridallahu taala kintun Fatihah dumateng sinten kemawon sedaya ahlul qaryah masyarakat ingkang nate terdolimi krana tumindak lan tumanduk sengaja utawi boten saking sedaya leluhur pendahulu kula, leluhur pendahulu garwa kula, para leluhur pendahulu para jamaah majelis Dzikrul Mubarak menika syaulillahumul Fatihah. Menika ingkang pertama. Lajeng Fatihah satu kali dilakukan bersama-sama seluruh jamaah. Lajeng imam lagi mimpin lagi ingkang kaping kalih biridallahu taala kintun Fatihah dumateng sinten kemawon sedaya ahlul qaryah ingkang nate terdolimi krana tumindak lan tumanduk sengaja win boten sengaja saking kula garwa kula anak-anak kula lan sedaya anggota jamaah majelis mubarak menika syaulillahumul Fatihah. Fatihah sepindhah malih sedaya jamaah sesarengan. Nah, sasampunipun barokah Fatihah kagem ngresiki salah lan dosanipun para leluhur, kita ganti meluncuraken 6 peluncur sirul Fatihah. Ingkang pertama, redaksionalipun kintun Fatihah khusus dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi wa ashabihi wa auladihi wa dzurriyyatihi sya'ulillahumul Fatihah. Lajeng ingkang angka kalinipun kintun Fatihah khusus dumateng malaikatul muqarrabin sya'ulillahumul Fatihah. Lajeng ingkang angka 3nipun kintun Fatihah khusus dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam sya'ulillahumul Fatihah. Lajeng angka 51nipun kintun Fatihah khusus dumateng sedaya auliya Allah lan sedaya ulama'il amilin lan ulama'il mursyidin wabil khusus sedaya guru-guru man ajah sana Al-Fatihah. Ingkang angka gangsalipun kintun Fatihah khusus dumateng ibu bapak kula lan ibu bapakipun para sedaya jamaah majelis mubarak syaulillahumul Fatihah. Lajeng pluncur ingkang angka 6 kintun Fatihah khusus dumateng diri pribadi kula lan diri pribadi sedaya jamaah mubarakan serta keluarga para jamaah Dzikrul Mubarakan sedaya syaulillahumul Fatihah. Nah, sabibaripun ngempakaken luncur Fatihah yang 6 macem kala wau ditutup kali kintun Fatihah khusus dumateng sedaya ahli kubur kita lan sedaya ahli kubur jamaah mubarakan lan ahli kubur sedaya jami'il muslimin wal muslimat sedaya sak donya syaulillahumul Fatihah. Nah, sabibaripun ngempakaken peluncur Fatihah 6 lan penutup kala wau kangge ahli kubur, kita mulai persiapan langsung miritaken inggih menika Dzikrul Mubarak utawi miritaken panca ngawurip punci mubarak. Nah, ingkang pertama pembukaanipun inggih menika ngagem palenggah syahadat. Nah, palenggah syahadatipun panjenengan saged
ngagem sikap kados laku utawa sikap biasa terserah, yang penting inggih menika khusyuk khidmat. Nah, tata caranipun imam mimpin rumiyin, ya Allah khusus kita jamiah badhe nindakaken palenggah syahadat krana ridha panjenengan, langsung ditindakaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kelawan hening khidmat tinggi diulang 7 kali. Menika palenggah syahadat. Lajeng imam mimpin malih, monggo sedaya kita nindakaken inggih menika ngresapaken ngempakaken kunci mubarak setunggal. Nah, kunci mubarak setunggal menika estune kagem power utama utawi daya kekuatan utama, mbok-mbokane daya utawa power yang langsung dari ridhonipun Allah. Sikapipun biasa kemawon, ndak usah sikap kalau kita melakukan laku ponco laku ngaurip mubarak nggih, biasa kemawon, yang penting khidmat. Nah, kunci mubarak ingkang angka setunggal menika wiridipun ngagem suratul Fatihah, diawali dengan a'udzubillah. Panjenengan resapaken selama 7 kali sareng-sareng yang pelan-pelan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, menika diulang sampai 7 kali sesarengan sedaya jamaah. Yang pelan khidmat gitu. Supaya apa? Waridnya nanti bisa tumurun saking Allah. Ingkang angka kalihipun langsung kita numindakaken inggih menika kunci mubarak ingkang angka kalih. Tetap imam ingkang mimpin, ya Allah kita sedaya jamaah akan kunci mubarak ingkang angka kalih nyuwun ridho panjenengan. Langsung diwiwiti sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Lah menika diulang ngantos 7 kali. Sak bibirut kunci mubarak kali menika kita langsung nglanjutaken kunci mubarak 3. Nah, kunci mubarak 3 menika inggih menika kunci pameling, fungsinipun kangge menapa? Pesen dumateng Allah kita punya hajat untuk diberikan ridho, atau seperti kita order kepada Allah terhadap masalah kita supaya diberikan ridho solusi. Monggo imam saged anula untuk mulai kunci mubarak setunggal ngantos gangsal, kula suwun untuk setelah melafadzkan 7 kali diberikan waktu sejenak masing-masing jamiah untuk berdoa sendiri-sendiri apa yang diminta pada Allah dalam hati. Diberikan waktu ya 1 menit lah. Nah, ini kita lanjutkan kunci mubarak ingkang angka 3 lah. Menika wigatos sangat menika kita pesan kepada Allah, kita lu punya masalah ya Allah, kita mau pesan kepada order masalah supaya diberikan apa? Solusi utawa warid berupa ridhonya. Ya Allah, niat ingsun kita sedaya jamaah sedaya badhe nindakaken kunci mubarak 3 nyuwun ridho panjenengan. Langsung dibaca sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollat ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah, ketika sudah diulang 7 kali, panjenengan paringi kesempatan 1 menit. Monggo sedaya para jamaah ya ingkang kagungan masalahnya diulang-ulang tidak apa-apa. Monggo ajukan datang Allah supaya dapat ridho solusi. 1 menit saja dalam hati. Setelah selesai dilanjutkan lagi. Tadi ini gunanya imam untuk seperti moderator mengatur acara dan memimpin acara. Dipun lanjutaken
Dateng kunci mubarok sekawan. Dah kunci mubarok sekawan kok gunanipun kangge masesoni. Masesoni menika neliti, metani supaya napa awas utawa ati-ati ngadepi napa mawon masalah kate nindakaken napa mawon tumindak. Nah, menika pawasisa gunanipun. Nah, imam nggih tetep ngimimpin, ya Allah, niat ingsun kula sedaya kalian jamaah mubarak menika badhe nindakaken kunci mubarak sekawan nyuwun ridho panjenengan. Lajeng diunenaken sareng-sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan. La ilaha illallah talatufan wa rizqan. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nah menika diulang ngantos ping 7. Sabibaripun ketujuh selesai panjenengan paringi waktu 1 menit aturaken para jamaah sumangga dipun baleni malih sinten ingkang kagungan permasalahan ingkang paling pelit ajukan dhateng Gusti Allah lewat ati. Monggo kula paring wekdal 1 menit monggo diaturaken. Lajeng kita cancel 1 menit. Nah sabibaripun 1 menit imamipun. Nah sumangga kita lajengaken ngempakaken kunci mubarak ingkang angka gangsal. Nah menika ingkang paling wigatos. Kunci mubarak ingkang gangsal menika arupi panyingkir. Inggih menika amal inggih kagem nyingkrihi ku ngedohi permasalahan yang utawa bahaya menggegirisi. Contonipun nalika ing keluarga salah satu jamaah atau para jamaah ada yang keluarganya ada masalah yang pelik, umpamanya diganggu orang, utawa disakiti orang, utawa dizalimi orang. Nah ini gunanya nanti setelah ungelaken ping 7 diparingi waktu 1 menit panjenengan sampaikan, ya Allah saya lagi di ini mohon ini dengan ridhamu ya Allah. Nah, dalam hati ki mawon. Nah monggo diempakaken menika dipimpin tetep kalian imam kalau wau. Ya Allah niat ingsun kula lan sedaya jamaah mubarakan menika badhe ngempakaken kunci mubarak gangsal nyuwun ridho panjenengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqo wa jawaqal batilu innal batilu kana zahuqan wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Menika panjenengan ulang ngantos 7 kali. Sabibaripun 7 kali tetep panjenengan paring malih 1 menit waktu kangge para jamaah inggih menika ngajukan napa permasalahan khusus supaya kangge nyingkrih lan nyingkrihake niki. Nah, setelah 1 menit panjenengan paringaken panjenengan totokaken inggih menika sabibaripun kunci mubarak gangsal menika kita wekdalipun zikir melakukan pangunduh. Pangunduh menika jenenge ngunduh njoko. Njoko iku ngadahi. Diadahi nggih apa jiwa raga kita. Nah, kita enggal melakukan pangunduh. Caranya inggih menika nyedot hu saking udel ngangge irung, hunipun diungelaken teng ati, disedot ditarik teng bumbunan, diengkrekaken, lajeng dihembusaken ngangge mulut. Allahnya menggunakan suara lirih tidak apa-apa. Nah, itu dilakukan juga diulang 7 kali. Terus tetap imam mimpin malih, ya Allah niat ingsun kula lan sedaya jamaah mubarakan ngebadhe melakukan pangunduh kagem ngunduh sedaya warit ingkang panjenengan paring ridho ngaturaken dumateng wadah alus kasar kita sedaya jamaah. Lajeng panjenengan mimpin Allah ngantos 7. Sabibaripun pangunduh tetep panjenengan paringi waktu 1 menit kangge nyuwun para jamaah lan panjenengan napa ingkang dipun suwunaken dhateng Gusti Allah hajatipun. Sabibaripun pangunduh menika panjenengan kedah nutup. Karena apa? Semua sudah diwadahi. Ibarat barang kalau sudah diwadahi harus dipacking. Kalau sudah dipacking harus disegel utawa digembok jen apa? Gak rusak, gak korat-koret, gak bahayano lan uga bisa tetep
rapi. Lah menika kedah melakukan paneges panutup. Paneges panutup tetap dipimpin kalian imam. Ya Allah, niat ingsun kula lan sedaya jamaah badhe ngempakaken paneges panutup nyuwun ridho panjenengan dengan cara langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ma indakum yang fadu wa ma indallahil bakin. Nah, khusus untuk paneges panutup ini kita tidak boleh bernafas. Jadi satu kali terus ambekan baru ditutup, kedua kali ambekan. Kalau langsung 7 kali insya Allah mungkin tidak kuat. Jadi satu kali wirid paneges panutup bernafas 1 kali sampai diulangi sampai 7. Setelah 7 tetap panjenengan paringi waktu 1 menit malih nyuwun untuk penutupipun napa. Sak bibur jamaah donga penutup kala wau pramila imamipun kedah mimpin doa penutup, terserah panjenengan doa menapa kemawon panjenengan pakaken, terserah imamipun menika. Nah, untuk catatan para sutresna, untuk majelis mubarokan menika disaranaken para jamaah beto toya petak piyambak-piyambak sebesar botol aqua ageng. Tujuanipun menapa? Dikumpulaken wonten tengah-tengah jamiah. Botolnya dibuka dikei jeneng dhewe-dhewe cek gak keliru. Tapi ya padha wae wong kabeh diwiridna wong sak jamaah. Cukup pokok botolnya keliru ya gak apa-apa. Kan isinya sama air putih yang sudah ada, keluberan doa dan wirid zikiripun sedaya majelis kala wau. Tujuanipun menapa? Nah, karena kita di majelis yang mubarak, semua wirid dan zikir itu kan akan turun jadi warid. Nah, waridnya itu juga akan meresap di air yang ada di botol itu semua. Setelah majelisan ini selesai, botolnya diambil masing-masing jamiah yang membawa air kalawau. Tujuannya pun apa? Mangke di rumah itu bisa untuk digunakan kalau ada yang sakit, kalau ada apa saja, orang kesurupan, atau kebetulan di rumahnya lagi banyak godaan-godaan makhluk-makhluk halus dan sebagainya, atau yang kebetulan juga ada perselisihan dengan orang yang menimbulkan ada sesuatu yang tidak masuk di akal, serangan-serangan semacam itu bisa digunakan untuk ini, diminum dan dilaburkan seluruh tubuhnya. Dengan membaca apa? Ya baca zikrul mubarak ini menika poncolaku mubarak 1 sampai 5. Baru diminumkan dan dilaburkan di sekujur tubuhnya. Fa insyaallah itu akan bisa menurunkan ijabah Allah, ridhoipun Allah berupa solusinya. Pramila para sutresna kala wau inggih menika membahas kangge ngedekaken jamiah mubarakan. Lah, jamiah mubarakan menika utama sangat kanggem fadilahipun inggih menika ngretas sedaya permasalahan yang dihadapi khususipun para jamaah, anggota jamaah. Kalau bisa dihadiri minimal 40 orang. Karena apa? Doa zikir wirid orang 40 minimal itu sama derajatnya, kadarnya seperti donganya para wali, ampuhnya itu seperti itu. Pramila para sutresna monggo di zaman yang sudah semakin tumpang dan tindih ini jangan khawatir, jangan risau, karena kita memiliki Allah yang sewaktu-waktu bisa kita minta, yaitu waridnya. Warid itu apa? Hadiah yang diberikan karena kita mendekatkan diri kepada Allah dengan cara zikir dan wirid serta memuji asmanya, mengagungkan namanya. Dan warid itu nanti berupa solusi permasalahan kita. Pramila para sutresna monggo berlomba-lomba mempelopori mendirikan jamiah mubarakan wonten lingkungan masing-masing. Minimal nanti di tengah keluarga para jamaah akan diberikan ketetapan ketenteraman jauh dari permasalahan yang berat oleh Allah, dan juga lingkungannya akan diberikan keberkahan yang sama oleh Allah. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggilan malih ing edisi saklajengipun 033. Matur nuwun.